Wis ketok, guys. Nek mau tak jajal ki sik weteng lho. Wong ketok wonge. Saiki mari iki mang anu to. Dino paing to, dino pasaran paing dadine rame ya, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nonton dhisik ae ta. Iki pokoknya aman, tentram, damai. Ora nek cilik-cilik cah sekolah ora enek iki pokoke wis mau cuma plas-plasnya ning ati cuma mobil, guys. Kadang iki mobil iki ngono lho, sana nyimpang pinggir-pinggir yo jek mepet ae ngono. Kadang iki mobil klakson iki mak nguk ngono iki ning ngandingi lah yo jantung rasane. Arep golek dalan sing pintas sekirane ora dilewati motor sing akeh ngene iki. Sukete jek lamur. Jadi dalane lagi sik enek lamur-lamur kan nyecek. Yes. Inilah ya guys, alon-alon. Yang penting sehat, ora petang setengah jam, sak jam. Sikil kudu di obah-obahno. Ben ora ompaan, guys. Jadi sekrope antara oline iki ben berjalan lancar. Jadi koyok gotri antarane oli iki gak seret. Ini nek cara onderdil sepeda montore ya guys, cara onderdil sepeda ontel. Iki kan uwong toh, yu. Ya padha ae yus. Sama aja ya cara sepeda montore ya wis ngono kuwi ya. Jadi sikil ki nek gak diobah-obahno ya panggah seret dengkule. Nengak piye le wong kene yus. Iki lho wis pinggir lho lho dak suket. Tapi kono. Lah wong kono nek nyetir ya wis ngono ya kene elon-elon nek kono pas lewat. Teko kuwi lho. Anu omah iki. Ini lumayan lho balik nyetan. Gak teko bakul mie ayam ku ya. Wong lor lho cek jembar iso yo mepet yo do. Penggian opo ngono lho. Kok gumun aku. Ratan kono ya sik jembar ngono kok iso. Senengane kene ora mepet ngono kok. Lho kae Mas iki mesti brambang kuwi. Yo, arek cukup-cukup. Iya. Wah. Wes bisa nek warung ning tengah. Alas. Belok kene yo, guys. Tak belok kene ae. Belok. Set. Balik rene. Balik mulai, guys. Yuk. Delok yem. Pemandangannya, guys. Walah suwejuk jan. Nek sore kan bar gerimis. Jadi menghirup udara yang segar. Sepoi guys. Suwejuk tandurannya dek wah. Jagungnya mantes sih. Jos ruyu. Iki lho wis minggir, Pak. Wis pol suket-suketan kok jek mbok klaksone yo. Kok koyok kelas TK nek mlaku dandang ngono ya pantes. Kene lho wis mepet suket. Sampai mbok toni dhewe. Ora tanem dhewe apa piye, Pak? Kok mbayani aku. Nggih. Ibu kabeh do mangkat ning mbaon menyapa, guys. Kok guyu karo dese. Padahal ki yo ora kenal sama sekali kok. Senyum tipis. Tanduran berambang agak dudukul.
Sing kene anggek bar dijupuki parine. Ya nek sing ibu-ibu sepedaan. Mari tante tak jak sepedaan ngene iki sing sitoke di sepeda sijine ora. Mak suwe mulai tandur ya ki, Mong. Lah ya. Wis do mulai tandur. Sopo ya? Gak kenali. Sing kono kok ya wis guyu. Nggih, mangkat. Nggih. Pak suwe cek ngeringku. Bature do mangkat ning pasar sapi. Paling serontok budal setengah-setengah pitu paling. Kan anggek jam 5 lewat piro ki, Mong? Gung enek. Ah, nemek gini. Kandhani kok. Mungkin aku jam 5 keliwat. Mosok. Wis entuk Malah keliwat. sak jam ki, Mong. Gong. Setengah jam wis. Untuk setengah jam, guys. Wah, jam piro iki? Kok iki malah remis sesuk. Ceritane ngono, guys. Dhisik iki diampirno ning gone Pak Leke dhisik, malah dikeki gedang. Kang ulin. Mang 3 cengkeh, Mbak Purong cengkeh. Wis, angger metu pokoke entuk rezeki. Ora tak syuting, guys, soalnya anu mbok lek iki isin nek di kamera. Wis balik ya tak syuting. Mbok gawakno misan to nggonku. Timang terus karo tumbas. Klopo karo blonjo misan dhisik. Duh, obat mabit. Kelekno ki apa nih, Di? Apa nih, Di? Tak balik sih. Udan. Gremes sih, sithik-sithik. Diceluk Mbah Pat malah Mbah dikek gedang. 3 cengkeh, Mbak Pur 2 cengkeh kae. Gedang ulin. Rezeki ya, guys, nggak boleh ditolak. Astagfirullahaladzim, ya Allah, guys, iki lho. Dhisik iki diteri lawuh karo Dik Iza. Lawuh apa, Nduk? Kon goreng iki. Nggih. Iwak manuk kon goreng. Manuk. Ya Allah, ngerti ya, guys. Alah ya Allah, Gusti untuk anakan empret, manuk empret ya. Ndang didono aku, Mak. Iki lho, Mak. Iki lho, Mak. Sing entuk sapa, Nduk iki, Mang? Duke. Walah, kombaon. Walah, dulang ngesakno iki lho, dulang. Makani beras. Lah ya iki dikek beras tapi gak iso ndulang isa iki. Duh mangap-mangap ta ya. Kok ngene ya, dulang ya. Ngesakno ya. Telu. Kan dulang badak. Walah ngesakno Nduk. Ruangan delake. Anak telake? Ngengek berarti ku lho mangap-mangap mesti ya. Lho. Njeluk dulang san, njeluk mami iki. Kan dulang doe. Sakno yo. Dulang dak. Sakno. Dulang kan dulang. Kon dulang Pak De. Pak De dulang Pak De. Dulang. Tak gorenge piye? Geleng. Digoreng mamak ya. Engko terus nggo lawuh Iza. Mau Iza? Waduh, iwak manuk. Hus, lambene ya Allah Gusti suwek. Suwek lambem. Lambe iso dijeweng. Anu doe duwene. Astagfirullahaladzim kok dikek ingon-ingon koyo ngene, guys. Kita. Kuwi lesu nduk kuwi ngerti ya. Sijine iki sampe dut apa piye karek mangkis-mangkis kuwi. Bangetan ya. Sakno yo nduk. Iki dhisik iki kan guys, ape nggodhog lombok. Tak gawe bumbu jangan. Terus iki proses adang tiwul.
Atang sego tiwul ya guys lho. Lah blayu karo mam. Piye iki manoke diapakno iki? Gorono. Heh, diapakno. Makane badak. Diapakno manoke. Dedi aku iki. Mesakno nduk. Tulang nduk lho nek mangap ngediasa. Oh, iki lho. Lho, ngene. Lho nek mangap lho, diloloi terusan ngono. Lho kuwi apne? Kaki nang ploki beras. Kaki tok. Lho, lah ngesakno sang. Iya. Alah. Lho, kena. Mati. Masa mati? Nanti, gelo. Iya, lah. Gerak barek. Kasihan ya, Duk. Lah, kasihan. Ibuke nang ndi iki? Kok? Hah? Nek mati. Ibuke mati. Lah ayahe? Saya. Alah, sing sitok iki njekentang kok ngene, Ger iki. Lah. Mah. Allah. Mah. Bedigasan yo, ora sopan. Kok ning andenge wong, bedigasan kuwi. Metu. Ono enak boke. Engko digoleki mboke piye? Lah gorono Pak golek boke. Ayo. Iya, Ora kok. Alah, jijik lewame kok. Iya. Enak boke bergolek. Iya manuk kok. Oh nek pake goleki lho ku lho mangap-mangap neh ku lho. Po. Pake goleki ora dicokot nang gorono. Ora wis gorono. Mamak ki ape masak. Mam. Lah ya. Tangan loro ya ngono. Lah kae enak boke. Cici. Mboke goleki ya. Heeh. Mak, iki lho Mak. Apa tak pikir ki tak tampani astagfirullah. Nak manuk. Mulai guys, nggongso bumbu sayur. Lho wis dadi bumbune. Pakai salam, serai, laos. Wes dadi ya guys. Gongso. Ben serodok tanak. Lah iki ayame. Ndek esuk iki tumbas ayam 1 ekor. Lah iku tak bagi 2 guys. Tak sayur lodeh iki saithik, terus engko sok dina kapan ngono meneh di sayur soto bening. Jadi kuwahe nek soto bening iki enek ayam kampung iki sedep ngono. Iki mau separo. Terus engko sing sijine sing di soto bening separo. Cakare tak elokno ning soto ae. Biar sedap. Iki ngenteni bumbu mateng lho guys, tak gongsone. Agak digodhog. Terus segane tiwul. Alah mantap. Wes seger tenan guys. Buka yang ke-6 kali kingko sego tiwul, sayure ayam kampung. Aromane bumbu dia wis mantul. Wedep ngono. Engko ora tak campuri apa-apa ya guys, khusus ayam kampung tok. Pokoke kuah karo iwak tok. Terus tepung iki urung tak apa jladreni kae berase ajek takum. Ngekum beras 1 kilo. Ceritane iki mah ngene lho guys. Mas Arif ya rene, Mas Kalimantan iki rene. Ceritane, "Ding, kok sore masak apa sampean?" Ngono. Mbah ya Mas Sirku ki adang tiwul terus engko golek pitik Jawa. Loh, lah kok idene padha, Deh. Sirku lah ya ngono ya pengen masak sego tiwul ngono. Lah timbangane dhisih masak sego tiwul terus
Sing dhek lah ya pe masak ayam, jarene maune ngono ya Mas Mang. Jarene pe masak ayam, lah kok rene neh. Dek aku gak sido masak ayam, Dek. Lho lah begino. Aku pe masak nganu ae. Iwak wedhus ae sing ayame sesuk-sesuk. Oh ya ora apa-apa, lah sido masakno sego tiwul apa ora? Yo iya, Dek. Masakno lah sing segone tiwul kok iwak apa? Iwake wedhus kan tak sayur santen sing pedes ngono. Ya wis, guys. Terus ngekum beras sekilo kengko kok diparuh. Tepungnya terus sakmono kuwi. Sik kurang-kurang nek kurang tak ayakne neh. Alhamdulillah guys, iki mau wis diteri sayur wong nggih balik iki lho. Jagongan wis diteri sayur, iwak wedhus. Mau dikon ngincipi dhisik. Soale dhisik kan enggak puasa nggih. Libur guys, keterak Palang Merah. Terak sentral lho. Kok ngene. Ora nek masak kon ngincipi guys iki mang. Tak incipi wis walah rasane wis mantap. Pokoknya pedes, gurih, manis, asin wis enak kabeh. Lah iki terus sayure dhisik. Kurang umum guys iki. Kayak bar tak santeni. Kali wis dilongkas. Lho, menyala. Kayak ngene. Jos cheese pokoknya. Karek ngebyurit berambang goreng kok nek wis umum iki guys. Ben umum sik. Karek masak meroses sego tiwule. Tak kon golek tabung kok malah mulih nggowo nanas. Men ngapakno ki nanas kuwi? Oh, alah piro telu niki, Mang? Wong enak sing kocekan kok, Mas. Untuk mantuku. Tuku sing kocekan. Oh, alah dikon golek LPG kok mulih entuk nanas iki piye to? Ki tabung dek langka ngono iki piye ya, guys? Tabung dek ora enak ngene iki ceritane piye nek masak terus piye nggo kayu bakar 10.000 dapat 3. Oh alah ceritane iki piye kok tabung gas kok langka iki. Duh sayure wis mulik-mulik. Sayur proses gawe sego tiwul. Emangnya segane tak jupuk sithik Dinda, soalnya Dinda ki gak gelem sego tiwul guys, tak culikno sakmene iki. Dinda tak ngene sakmene. Kok nek diku sahur soalnya Dek Dinda iki engko buka bersama ning gone kancane, engko gak melok buka kene guys. Wis tutup engko terus karek ngaduk-ngaduk nek wis mateng. Proses sego tiwul. Sayure ya wis mateng, limplah-limplah kene ngono Mas. Gak sah lawan juga Pak, wis ngene ya. Lawo iwak. Gak duwe lawuh ya guys. Lawo iwak titik. Lho nanasnya Mas bar. Nanasnya wis mbok diganti ya. Ini kulkas paling. Kasihkan kulkas. Guys, iki mateng, terus diaduk-aduk koyo ngene iki ya, diulet. Jadi ben kecampur merata. Oh, padahal mau diwolek ketok wagih yo, Mas. Tapi nek diulet lho ya terus mesti sakmene. Pemangsaku kok yo akeh ngono lho. Anak-anak sak tunggu. Lah iya ki tak dene sak tunggu kok. Malah Ya kira segane. telaten. Segane klemesen mari iki. Mumbul kunyuran iki. Wis patene ya. Wis mateng iki. Heeh.
Wis mateng, diulet ning dhuwur ngene iki ben kecampur. Nek jek anget ki penak tatanane iki. Sing kono lho. Sing kene wis gak apa-apa lemes kok. Angsire kon pero-pero tapi yo sing isor lemes sing dhuwur kemang lemes pero jane. Ya engko dilongi engko terus diutek nah. Dilongine tunggu kae. Yang perah. Iya iki. Kan seneng pero-pero. Wis tak adah nih sik, tak adah nih sik. Tak adah nang tunggu. Mang jane kon pero-pero tapi iki sajane segane pero Mas sing kempel iki diwoli entuk ungaran iki. Paling telane iki apik ngono kae lho, gak diguwak patine. Wong jane pero iki segaku iki. Tak aduk-aduk rung tak plungi ngono mang ya pero. Tapi kok diwoli dadi lemes koyo ngene ngono mikir. Diwoli dicampur kok malah dadi lemes. Engko tak bekibet ngene wis. Nek nggo buka wong telu. Mang saiki. Ayo. Kene Buka. saiki. Ini kuwi saiki. Wis ya guys, ngerti lanjutnya guys. Wis alhamdulillah guys, akhirnya wis ready kabeh masakane dhisik. Wis siap iki karek nunggu jam buka ya guys. Jame anggek jam 5 lewat seprapat. Ki pisang sing awe Mas Agus jek sak cengkeh iki guys. Kan diparingi 2 cengkeh. Terus iki apa? Sego diwul. Wis siap. Mantes ya guys, tak campuri sego beras. Iki sing sego berase. Terus iki sayur ayam kampung. Sayure apa ora ya wis ngiler sampean guys. Sego tiwul. Terus apa kuwi? Sayure dek ayam kampung. Terus ki enek sayur iwak wedhus. Iki mah pemberian konggone Mas lali mantan. Diparingi sayur iwak wedhus guys dhisik guys. Terus iki es apa? Es buah dindang gawe es buah ngene. Terus iki enek blimbing, iki nanas, iki semangka. Wis pokoke josis tenan pokoke. Alhamdulillah ya guys, tetap bersyukur. Tetap bersyukur masih diparingi sehat, masih diparingi seger waras. Amin amin ya robbal alamin. Monggo berbuka puasa ya guys. Sama-sama buka sama dhisik. Alhamdulillah guys, akhirnya berbuka puasa nggih. Monggo nderek buka puasa yang ke-6 ya guys. Alhamdulillah. Lah iki mah gak 6 dino. Sampeyan nggih ping 5 buka puasa. Ayo, gua pengen 6 iki mange. Iki lagi. Iya. Iya, golek sing dodone ya. Iki dodone. Kok sing panas wae, makan wae. Terus sing aku ben. Ngapain ya pengen terus ndek. Nek pangan apa? Lho, iki lho nganune apa? Iwake sing dodo. Wis sasah kowe sakti. Aku sih tak kon rene sesuk ae, Mak. Ya, ayo buka, Kak. Wis wis saiki apa wis. Iya. Buka ke?
Entek lauk. Wes ora apa. Kok kiwe kok seneng untuk info sak anjung ini guys. Udah tegi cek itu. Apa-apa. Nggak boleh belum es krim. Wis tak lagi, Dek. Sama yang tak mulu ae, Nduk. Amak, Nduk. Mungkin ndang mudut. Kok malah ngamuk, mudut terus dintakne ora apa-apa. Enak guys, buka hari ini guys sego tiwul terus jangane walah, jangan iwak. Kampung iki deh mampe muluk. Seger muluk, tante ya muluk. Ibu enggak. Seger ya, Sa. Aku imbok ya, ya. Ini namun gak apa-apa deh. Gak tak kayak aku semua. Yang mau pas apa-apa. Betul mengarep ya. Lalape semongko. Kurang nutrisi ya gimana? Itu udah mana? Dibuka bersama rasanya. Nina kamu. Ini sebelah. Ini beda kok. Gue menu dewe-dewe. Antane ada titip. Enak, Bu. Nah, yuk guys. Bonek, yang mau sudah sini itu panjangan. Sampai di sini dulu konten-konten keluarga di sini ya. Matur sangat buat semua family online dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezeki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys. Mau lagi.